maju dikit, yang lain malu-malu kucing. Bismillah ya Allah. Alhamdulillah. Ojo buyar sik ngenteni donga. Wih, waduh melayune. Nggih, Bu. Nggih, matur suwun, Pak. Salam riyen to. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Biasakan salam ngeten iki kersane padha-padha oleh ganjaran terus padha-padha selamat. Wong salam niku isine ndongakno selamat. Namine sinten, Bu? Nami kula Bu Isrotin. Bu Is. Saking Sukodono. Jumput Rejo, Jumput Wetan. RT 26. Lengkap iki. RT 26 Jumput Rejo, Jumput Wetan. Jumput Wetan, Sukodono. Nggih. Lumayan iki tebih. Nggih, tebih. Rombongan mriki. Nggih. Badha maghrib wau. Bakda maghrib Nggih. berangkate. Nitih napa? Nete nggih mobil, Pak. Lah Rombongan. iya, mosok gledekan. Nggih. Rombongan, kathah rombongane. Kathah. Berapa mobil? Nggih satu. Satu yo gak patek kathah. Nggih. Sama keluarga. Nggih, tetanggi, jamaah. Oh, jamaah. Jamaah masjid. Alhamdulillah. Jamaah masjid. Nggih. Alhamdulillah. Bapaknya mboten nderek? Boten, Pak. Dateng pundi bapaknya? Nggih, bapake kesel mantun nyambut damel. Kesel. Rumangsane aku gak kesel, Bro. Nggih, Pak, wong kula kepingin pados ilmu nggih. Sanjang suami kula nggih ansal mawon. Oh, pamit wau. Nggih. Nggih, nggih. Bapaknya kerjane napa? Sadean tahu keliling. Alhamdulillah. Pokoke kerja iku sing penting halal, barokah. Amin. Insyaallah. No, jenengan sing keliling-keliling ten pundi-pundi ngaji. Pamit, nggih? Nggih. Seneng masyaallah. Yakin kula bapaknya mesti ridho, suamine mesti ridho. Seneng malah. Aku gak usah ngulangi, wis diulangi kiai-kiai kok. Enak wis. Ya Allah ya Karim. Putrane pinten, Bu? 3. 3. Jenengan liyane ora ngacung, jenengan kok ngacung dhewe pengen no. Nggih, kula semangat padose kula sering ningali panjenengan. Masya Allah. Teng YouTube. Ten YouTube. Nggih, wonten pengaosan nggih kula nggih sering. Masya Allah. Berarti sering ningali YouTube kula? Nggih. Pas ngaji? Ya nggih, Pak. Ya Allah, seneng. Nggih seremen sih wong kula saged mriki kok mboten remen. Biasanya ningali ten YouTube, terus saniki langsung ngobrol omong-omongan kali kula ngeten iki perasaane ya Allah. Nggih matur suwun sangat seneng sekali. Ngerayu mulai. Jenengan kok pireng lek ten mriki enten pengajian? Tanggi kula wonten sanjange yogane enten sekolah teng mriki. Sanjange enten pengaosan. Oh, tanggine jenengan wonten sing putrane sekolah ten mriki. Itu nduk kene ana pengaosan, terus ngajak tonggo-tonggo, ayo meneh berangkat ngaji ngono. Nggih. Masya Allah, alhamdulillah. Lek gak ana jamaah aku ceramah nduk kene dhewe, ya gendeng aku. Mulane jenengan kabeh pawenting matur suwun. Matur suwun. Mas ya wektune wis dawalu jenengan saya tetep ngenteni. Tutuk kene mau jam pinten jenengan? Jam nggih mantun magrib niku jam pinten, Pak? Mantun. Menawi jam 7. Mari magrib wis tutuk kene. Nggih. Ya Allah, ketemu aku wis setengah 11. Nggih mantun kelesetan niku wau. Ya Allah. Mantun klesetan barang ndok kono. Nggih. Astagfirullahaladzim. Lah ningali Banjari mboten ngadep mriki ya. Kula ningali napa niku tok. Citoke. Pegel nggih. Lah iya banjarine ya madhep rene. Nggih. Mangkane niki digawe videotron, Bu. Kersane jenengan saged ningali kene layar niku. Ningali gegere, Pak. Lha apa jenengan kate milih siji kate jenengan dadekno mantu ngono ta? Nggih kepingin semerap pundi sing suarane enak, ganteng tanam mboten semerap. Masya Allah. Ngerti yang ngono mau tak kokon ngadeg madhep memburi mrono mau. Ya wes, berarti sampean seneng selawatan nggih? Nggih. Ya wes, saiki jajal diunekno selawatan, ayo. Selawat Jibril mawon ya. Jibril oleh, Israel ya oleh.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim alaih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pun cekap repe jelas ra kuat. Alhamdulillah. Nah, terus ngerti nih, ora kuat repe wis umur samono kuwi gak kira kuat ya. Nggih. Kuat mboten repe? Nggih insyaallah. Ayo jajal lanjut. Nada sak monten niku ayo. Ya. Lho medun kuwi jenenge. Makanya takon mandek pun cekap remen solawatan pun sae remen ngaji terus ke nggih Nggih. matur suwun salam ten bapake Nggih. tak paringi hadiah sarung mangke aturke bapake Alhamdulillah. sarunge cap mangga kata-kata harus ada kata-katanya ya sarung mangga kaya no YouTube kuwi lho ayo Sarung mangga sarung yang paling oke. Nggih mboten napa-napa lho, Pak. Ya wes. Aku ya oke. Sarung mangga paling tokcer. Ya. Dipakai paling nyaman dan enak. Sak pelok-peloke. Ya wes, aku ya oke. Nggih. Nggih pun. Pun sampun, Pak. Mboten enten sangune, Pak. Astagfirullahaladzim. Mbok menawi panjenengan ngasih, Pak. Niki tokcer karo oke. Nggih. Berarti loro. Sijine tokcer, sijine oke. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Mboten niki aku tuku tahu. Oh, nggih, mboten napa-napa. Meneh kapan-kapan tak jaluk tahune. Nggih. Matur matur suwun Bu nggih. Nggih, suwun. Pun. Ya wes. Heeh iku samono. Wes. Alhamdulillah matur suwun sanget. Nggih, sami-sami Bu. Mudah-mudahan Bapak Kiai diparingi sehat walafiat dan banyak rezekinya. Dan barokah semua anak-anak santrinya Amin, amin. menjadi anak yang soleh solihah. Amin, amin ya robbal alamin. Amin, nggih, matur suwun Bu. Matur suwun, Pak. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dah enggak ada lagi. Ayo saiki ganti sing lanang kuwi pinggir pager niku sing ngacung jenengan. Ayo berdiri Mas. Wes. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora usah kenalan, aku suruh jenengmu Sodik. Gitu? Nggih. Oh, ngerti aku. Ngerti. Alamatnya ndi Mas Sodik? Kula alamate Jawa Tengah. Saking Blora. Saking Blora. Nggih. Lho kok ndugi mriki? Nggih, kula kan mangkate dek Jumat niku malam Jumat. Saman mangkate Jumat Nggih. mriki. Daleme asline Blora. Nggih, tapi teng Masjid Panji mriki. Dalem? Teng Masjid Panji. Panji, teng Masjid Panji. Bagian apa? Film mriku. Oh, turune nok kono. Tak pikir to perkara ape nekani ngaji teko Blora mrene. Nggih. Terus napa bojone yang dijak mriki? Mboten teng griya. Bojone teng griya ten Blora. Nggih, lagi sakit niki. Ya Allah, mugi-mugi enggal sehat. Nggih, amin. Tapi asline sampean griyane Blora. Nggih, Kecamatan? Banjarjo. Lho, Banjarjo ya cidheke kota to. Mriku. Saking kota niku 12 kilo. Nggih, ngerti kula, ngerti wong. Aku nek nguyuh nang kono.
Ya nek pas pengajian ten mriko Banjarrejo jenengan dados marbot masjid ten mriki. Kok tebih, Pak? Oh, jamaah. Nggih. Mbok Pak ora cetha aku. Empun dangu ten kene masjid mriku. Ampun. Pun rencanane sampai Nggih. Ngisep mampune. sak mampune. Nggih. Bagian apa ten mriku? Azan, mulang. Mboten nggih bagian dalu niku lho. Bagian dalu ana apa, Pak? Njaga kotak amal. Nggih, jaga dalu. Jaga dalu. Kalih resik-resik ten mriku nggih. Nggih kadang resik-resik ngoten. Aja kadang to, Pak. Tek tiyang kan kadang ngoten niku. Oh, tiangnya kathah. Rombongane jamaah jenengan pinten? Kula sarasan. Panjenengan sarasan. Iya. Ya Allah ya Karim. Terus saderenge ten mriki ten pundi panjenengan? Saderenge. Heeh. Kan kula merantau-merantau ngoten niku. Heeh. Kadang gitu ki Lombok mriko. Ndugi Nggih Lombok, Kalimantan. Kalimantan. Mpun nate ndugi nggen kula Bojonegoro. Mriko dereng ate. Ya wis ora usah rono, Pak. Nek asline kerjane napa panjenengan? Asline nggih teng proyek ngoten niku. Ten proyek. Ten mriki kalih ten proyek kerjae. Nggih. Alhamdulillah. Ya wis pokoke kerja. Nggih, penting kan. Kerja, duwe bojo, duwe anak ya kerja. Nggih. Wajib niku nafkahi bojo, nafkahi anak. Nggih. Heeh, wis mbok kerja apa sing penting halal. Sae niku. Heeh. Terus ajeng napa jenengan? Anu napa? Dalem? Ngaji, ngaji. Adzan saged adzan. Insyaallah. Lah ngono kok tukang adzan ndonga di masjid. Cobi nek adzan pripun? Ayo, cobi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, wes ngono. Krungu dhewe to. Iku sik permulaan tok urung tak kok nerusno iku. Ngono lho. Bilal saged Bilal Jumatan ngunggahno khotib lek ape khutbah ngono iku. Insyaallah. Masyurul muslimin, ayo coba golek iso tak kei hadiah. Ma'syiral muslimin wa sumratal mu'minina rahimakumullah. Terus. Sakmono tok apale? Supe kadang. Oh, supe. Nggih sampun, sampun nggih. Putrane pinten jenengan? Kalih. Kalih. Nggih, muga-muga solih-solih. Amin. Kakung napa putri? Nggih putri danten. Oh, putri danten ya mantune sing solih berarti. Pun matur suwun Pak, matur suwun aku kewoan aku. Iya ya. Apane sampean sih kok sampean belani? Sampean malah gak belani aku, malah belani Pak Sodik. Oh, gak sakno aku malah. Paringi sarung nggo jamaah. Ngapunten Pak Sodik, ngapunten. Sampeyan nek kate nyangoni sangonono Pak Sodik kok astagfirullahaladzim. Jajal iso gak sampean? Sarung mangga. Ayo Pak Sodik. Sarung mangga, sarungnya aban aja. Nah, terus. Kalau enggak sarung mangga, pekok. Krungu tak gak nek gak sarung manggaku pekok jare Pak Sodik. Ngono. Nek pengen gak pekok nggih sarung mangga. Ya wis Pak Sodik. Le. Masya Allah. Lha jenengan nek dahar nggih masak-masak ten mriku. Ning warung tukune. Yang disukani tiyang ngoten. Ya Allah ya Karim, Masya Allah. Iya iya. Ini modelnya sampean kita mah meloro aku sampean gimana? Oh, wis. Iki ya ora tega aku. Sing akeh kok mobilku gak diseni BBM ya ora kena disurung. Wis iki nyoh paringno Pak Sodik. Lho iki 300 iki. Iki cara tandur ya seminggu kok.
Ngapunten Pak Sodik nggih. Heeh, matur suwun, matur suwun. Nggih, pun miki diaturke panitia. Sampun nggih. Ya Allah. Matur suwun. Nggih. Mugi-mugi Abah Ansa rezekinya lancar. Amin, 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 amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya Allah, tepuk tangan Pak Sodik, Pak Sodik. Sampun nggih kula saestu nyuwun pangapunten, sampun. Kula nyuwun pangapunten sanget. Mau gak gelem ngacung kok. Lha iki wis jam 12, aku durung mangan. Asli kula ruwemen kula kumpul kalian jenengan ngeten iki lho. Remen ngoten. Kula kuwi wajane wis kesel. Tapi ketemu kalian jenengan wis alhamdulillah. Dadi tombo temen. Dadi tombo, seweneng. Nggih kula nyuwun ngapunten Bek kehidupan kita. Apa saja kita disuruh mencontoh Rasulullah. Padahal kita tidak mengonangi, tidak memetui itu Rasulullah. Jarak antara kita dengan Rasulullah itu sangat jauh. Kalau dihitung mulai dari hijrahnya Rasulullah dari Mekah ke Madinah saja, itu sudah 1448 tahun. Itu jarak antara kita dengan Rasulullah dihitung mulai hijrahnya Rasulullah ke Madinah. Nah, kalau dihitung mulai Rasulullah diangkat jadi nabi, ya tambah 13 tahun. Jauh sekali jarak antara kita dengan Rasulullah. Rasulullah kalau diibaratkan seperti sumber mata air yang airnya sangat bersih, airnya sangat jernih, airnya sangat bening. Saya sengaja mancing konsentrasinya karena ada yang sudah mulai konsentrasi, ada yang belum. Memang dari tadi menteleng memandang saya, tapi bukannya dengerin kata-kata saya, tapi malah membayangkan sesuatu. Jadi Rasulullah itu sumber mata air yang bersih, jernih, bening. Sedangkan kita itu ibarat sungai-sungai kecil yang airnya kotor karena sampah, airnya keruh karena lumpur. Keruh itu bahasa Inggrisnya the butek. Kula sampean niki kaya kali-kali cilik sing banyune kotor, banyune butek, malah ana sing wis litek-litek. Maka wajib hukumnya bagi kita untuk sesering mungkin berusaha mendekat ke sumber mata air yang bersih, jernih, bening tadi, agar kita dapat kucuran airnya, sehingga kita yang kotor, butek ini lama-lama akan ketularan bersih. Karena kita sering mendapatkan air jernih. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya memperingati Maulid Nabi itu jangan hanya di bulan Rabiul Awal saja. Memperingati Maulid Nabi itu jangan hanya setahun sekali saja. Sesering mungkin. Kalau bisa setiap hari. Saya ulang. Memperingati Maulid Nabi jangan cuma setahun sekali. Sesering mungkin, kalau bisa setiap hari, supaya penceramah-penceramah itu laris. Enggak gini loh. Enggak sayang, gini loh. Tujuannya apa? Agar kita diingatkan kembali dan terus diingatkan pada sirah nabawiyah,
perjalanan hidup Nabi, perilaku hidup Nabi, pemimpin agung kita, cermin indah kita, uswatun hasanah dalam seluruh kehidupan kita. Untuk kita contoh, kita teladani. Ini maksudnya kita yang keruh, kita yang butek harus sering-sering mendekat ke sumber mata air yang bersih, jernih, bening. Kalau nggak bisa, ya setidaknya kita mendekat ke sungai-sungai besar yang airnya masih bersih, airnya masih bening. Supaya kita dapat gerojokan air itu, sehingga lama-lama kita pun katut dan ketularan jadi bersih, jadi bening. Siapa sungai-sungai besar yang airnya masih bersih, masih jernih, yang harus kita dekati? Tidak lain dan tidak bukan adalah para ulama, para kiai, yang ulama beneran, yang kiai beneran, bukan ulama-ulamaan, bukan kiai-kiaian. Kalau saya ini sama kayak jenengan. Di berbagai kesempatan saya selalu matur, mohon maaf banget saya bukan ulama, saya bukan kiai. Saya sama kayak penjenengan, keliling kemana-mana, saya ngajak saudara-saudara yang selevel dan senasib dengan saya, sing podo oone, untuk mendekat ke sungai-sungai besar tadi. Yang ngono tok aku misine. Aku mek nyenengno sampean. Halo? Sama nih ngurung-ngurung tak gak sih? Lo kok ate ulama beneran, kiai beneran. Nah maksudnya ulama beneran, kiai beneran itu ya memang bener-bener bisa ngaji, menguasai berbagai macam fun dan disiplin ilmu, terutama agama. Ngono lho. Ya tahu mondok, gurune ya jelas, kiyaine ya cetha. Gak syukur, gak sembarangan. Duduk sing bacaannya kitab Fathul WhatsApp, Raudatul Facebook, Kifayatul Instagram, Nihayatul TikTok. Itu guru besarnya mesti Syekh Google radhiyallahu anhu. Lu ngapunten, kan sekarang ini semacam ada upaya menjauhkan umat dari ulama. Jadi di framing macam-macam supaya masyarakat itu benci sama ulama. Macam-macam. Akhirnya masyarakat itu gak karu-karuan ngono iki kok, kadang ono ulama diilok-ilokno. Masya Allah, kula kadang ngelus dodo. Apakah yang ngilok-ngilokno itu lebih baik daripada yang diilok-ilokno? Ya meskipun ulama kiai juga manusia, lumrah kalau ada khilafnya, ada salahnya. Memang kesalahan kecil kalau terdapat pada orang besar itu menjadi besar. Sebaliknya kesalahan besar yang terdapat pada orang ceketer-ceketer dianggap hal yang lumrah. Jadi nek ulama-ulama, kiai-kiai kok umpama kain ngono warnane putih bersih, itu ada kotoran dikit aja sudah cetha iki lho. Mergo kaine putih bersih, ana kotore titik cetha, ketara. Lah nek kula sampean sing ceketer-ceketer iki, cara kain ngono gombal mukia, sing ngetimal, mbok kotor sak pira ae, ora ketara. Paham? Tapi ingat, kotoran yang kecil di kain yang putih bersih mudah kok dibersihkannya. Lah kalau kita wis ngetimal, ngentok, dikopiok, dihidak-hidak nggae sikil lho gak resik-resik. Ngono sik wani ngilok-ngilokno. Ini penting saya sampaikan, mohon maaf kalau umat sudah menjauh dari ulama, fantadhiris sa'ah. Satu, barokah akan dicabut oleh Allah. Dua, udah dekat saat kehancuran. Naudzubillah min dzalik.
Mulane kula nyuwun tulung dulur-dulur kula. Wis tak lek ana nduk medsos liweran sing model ngene menyangkut ulama-ulama kita, tolong ndak usah bersuudzon, apalagi ikut-ikutan komen. Ndak usah. Ayo kita memperbaiki diri. Kita ambil hikmahnya, kita ambil baiknya, kita ambil manfaatnya, kita ambil sisi positifnya. Oke? Oke? Yo. Soalnya kadang ono sing antipati malah ngene. Wis gak atik kiai-kiaian, lapo wis gak atik taek-taekan. Langsung Kanjeng Nabi ae lapo. Kiai padha wonge, ngentut padha basine jare. Lapo? Langsung Kanjeng Nabi ae. Saya juga heran kalau ada yang ngomong kayak gitu. Kok langsung Kanjeng Nabi loh? Lah dirinya ketemu Kanjeng Nabi ya kapan? Dapurannya dia itu loh. Ketemu Kanjeng Nabi ya kapan? Ngimpi aja ndak. Kok gayanya langsung Kanjeng Nabi, langsung Kanjeng Nabi. Terus kalaupun dia tahu Kanjeng Nabi, siapa yang kasih tahu ke dia tentang Kanjeng Nabi? Siapa yang mengenalkan dia tentang Kanjeng Nabi? Kalau bukan gurunya, kalau bukan dari gurunya lagi, gurunya itu dari siapa? Kalau bukan dari ulama-ulama kita, betul? No, ono maneh sing ngene, wis karep kitab kuning katanya udah gak relevan. Zaman ngene sik kitab kuning. Kitab kuning opo iku langsung sumbere Quran hadis. Kitab kuning yo karangane wong, sing ngarani karangane gendruwo yo sapa? Kate langsung teko sumbere Quran hadis. Mohon maaf ya. Otak saya, otak jenengan itu rasa-rasanya tidak teka. Tidak teka itu gak teko. Kate langsung memahami teko sumbere Quran hadis itu butuh piranti ilmu. Lah bose sone atek kerak-kerak ket mau. Itu butuh piranti ilmu yang komprehensif. Alah ngerti tagak dijabah Hasan model ngene. Butuh piranti ilmu yang lengkap. Nek kelasnya orang yang koyok kula sampean, gak ngerti nahwu, sorob, qawaidul fiqhiyah, usul fikih, mustalah hadis ora tau belajar ngono iku, ilmu tafsir gak cetha. Asbabun nuzul, sababul wurud ora cetha, mantek balaghah ora cetha. Gak kira tekan. Maka adanya kitab-kitab karya para ulama itu menjelaskan secara detail rinci tentang kandungan dan ajaran-ajaran dari Quran dan hadis. Sampai ke kita kan enak tinggal membaca, menelaah, memahami, mengamalkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibarat ibu-ibu pengen merasakan harumnya kembang melati, kembang mawar, kembang kantil, kembang apa maneh, kenanga, terus kembang api bareng. Genyumet lambemu. Sing harum-harum iki lho. Loh, kan enak yang sudah diproses jadi parfum. Itu juga dari sumbernya kembang, tapi udah disaring, diperes. Loh, cetak meneh. Sudah diperes, disaring, disuling, diproses jadi parfum. Malah ibu enak bisa ngatur aroma. Pengen semerbak, yo gawe yo sing akeh. Wis 2 botol gawean adus. Semerbel atau pengen sedeng atau pengen remeng-remeng kan bisa ngatur aroma. Lah kalau langsung dari sumbernya berarti kayak ibu pengen merasakan harumnya kembang, langsung nyedot dari kembangnya. Ya kalau kuat, kalau enggak kuat bliyeng. Ya kayak bapak lah, minum jamu pengen dicampur madu, pengen minum madu, kan enak yang sudah diperes dari tolo, rumahnya tawon itu. Udah diperes, disaring, bening, tinggal nyuntek, ngudek, ngelek. Nah kalau langsung dari sumbernya kan berarti sama kayak pengen minum madu, langsung nyesep minas silitit tawoni. Abuh lambemu malah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah sekarang gini,
Para jamaah, kita memang hidup di zaman keruh. Kula zaman ki urip nduk nggone zaman butek. Banyu iku apan butek. Isine gak cetha. Soale banyune astagfirullahaladzim, gak krungu kabeh ya wong-wong iki. Banyu iku apan butek. Apa sing dadi isine nduk njero kono gak cetha, gak jelas soale banyune. Banyu butek isine kan gak jelas. Iki cilik tak gede, iki ndek tak dawa, iki gembuk tak atos, iki bengkong tak kenceng. Kok guyu sih? Lapa Mas? Nun sewu nggih, nun sewu. Pun muga-muga gak krek meneh. Soalnya banyune butek. Jadi isine gak jelas. Bunder tak kotak. Banyu butek kok. Gembuk tak atos, ndek tak dawa, cilik tak gede. Butek. Lah kita hidup di zaman butek. Zaman saiki gak patek jelas. Loh, tetep iki. Zaman saiki gak patek jelas. Iki apik ta elek. Bener ta salah. Gak jelas. Ngapunten, halal ta haram. Bahkan iki Islam ta dede Islam gak pati jelas. Buktine, maaf, sing gak Islam ngerasani, sing Islam yo ngerasani. Gak patek jelas. Mbok gak digatekno aku. Kaya ibu-ibu sing nduk kene lho gak patek jelas endi sing apik endi sing elek, wong padha-padha jilbabane. Halo? Zaman saiki iki butek ngapunten nggih, gak pati jelas. Bener ta salah, apik ta elek. Halal ta haram. Islam ta dudu Islam, gak jelas. Ngapunten nggih. Sing gak Islam ngerasani, sing Islam yo ngerasani. Ayo toh sayang jawab. Sing gak Islam gegeran, sing Islam yo. Sing gak Islam tukaran, sing Islam yo. Sing gak Islam nyolong, sing Islam yo. Sing gak Islam korupsi, sing Islam yo. Anjene gak cetha, gak jelas, butek. Nah, ini perlune kita mencari bersih, jernih, bening. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sekarang begini. Apa yang harus kita contoh dan kita teladani dari Rasulullah? Para jamaah, pedoman hidup kita itu Al-Quran. Kalau panjenengan baca Al-Quran kemudian panjenengan teliti dengan seksama, panjenengan gak bakal mendapati satu ayat pun yang memuji Rasulullah dalam hal ketampanannya, kegantengannya, gak ada. Padahal Rasulullah itu sangat tampan, ganteng, teng. Loh, bah, katanya yang paling ganteng itu Nabi Yusuf. Memang Nabi Yusuf ganteng, wong gantengnya Nabi Yusuf itu mukjizat, tapi ingat gantengnya Nabi Yusuf itu pantulan dari cahaya gantengnya Kanjeng Nabi. Ketampanan Nabi Yusuf adalah pancaran dari tampannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau gantengnya Nabi Yusuf itu orang masih bisa mensifati satu persatu dan orang masih kuat memandang berlama-lama menikmati kegantengannya. Kalau Rasulullah saking gantengnya, saking tampannya, tidak ada seorang pun yang kuat menatap kegantengan Rasulullah berlama-lama. Kalau boleh diibaratkan, Nabi Yusuf itu rembulan, Rasulullah itu matahari.
Kalau kerembulan jenengan kan masih kuat menatap, memandang berlama-lama, menikmati keindahannya. Tapi coba kalau ke matahari, matamu. Itu siapa ngomong matamu dewe? Bahasa Indonesia kok, matamu itu tidak akan kuat untuk mentelengi dan menjenggilengnya. Ayo coba tengah hari kira-kira jam 12, jam 1 siang loh. Wayah panas-panasnya benter-bentere srengenge. Ayo mentelengo, matamu ra ngira kuat. Mataku ya sama. Ngono lho. Gini loh, iki tak jelasno ya. Kalau Nabi Yusuf masih bisa disifati satu persatu, ngene. Ibarat perempuan cantik itu kalau masih bisa disifati satu persatu kan belum cantik mentok niku, belum pol niku. Gimana mas? Anaknya cantik gak? Oh cantik. Cantiknya gimana? Bibirnya merah delima, pipinya apel Australia, biji matanya anggur Amerika. Wis pokoknya raine koyok pasar buah. Nah, kesuwen siji-siji kok. Oh itu masih belum cantik mentok niku seiso disifati siji-siji kok. Ya koyok wong Jawa ki lek nyondro lak ngono. Nek istilah wong Jawa ku nyondro. Rambut sing apik, rambute ngandan ngombak bakung. Dadi gak keriting, gak kenceng tapi ikal bergelombang. Iku lek wong Jawa ngandan ngombak bakung. Ombak ikal bergelombang. Lah nek rambutmu kan ngelinggis ngecocor. Untune miji timun. Timun itu kalau dibelah biar bijinya tertata rapi. Lah untu sing apik kan ngono kuwi. Miji timun. Lah nek untumu kan genteng korat-karit. Wong Jawa ngono, pipine duren sajuring. Kaya duren pipine. Gandul titik tapi apik. Lek pipimu kan kaya salak. Ireng geribal-geribal. Lembeane mblarak sempal. Blarake kelopo nek sempal terus keterak angin kae kan genteang. Lembean tangan sing apiki ngono iku karo mamerno gelange krimping ngono. Lembeane mblarak sempal. Lah nek wong kene lembeane kan geledekan guling. No. Bangkeane nawon kemit. Tawon iki lek tepak kemit iki iso bangki. Bangkean sing apiki ngono iku. Lah nek ibu-ibu Siwalan Panji kene iki bangkeane ngebo meteng. Wis kebo meteng sisan. Bonder ser gak ono geret-geretane. Dadi nek gawe mlaku kaya drum glundung. Itu belum cantik kalau masih bisa disifati itu. Bulu matanya lentik bagaikan bintang kejora. Macam-macam ngono iku. Belum, lebih cantik itu kalau sampean ndak bisa nyifati. Mas, arek ayu ta? Wayu. Ya apa ayune ya apa? Embuh pokoke. Embuh. Loh, ayune ya apa? Wis embuh saking ayune sampai embuh. Luwih ayu meneh. Ditakoni ya, ayu ah areke. Bayangno tok tek semaput. Iku baru mentok ayu. Makanya lek ibu-ibu Siwalan Panji iki gak ono sing mentok. Nyatane aku ya gak semaput kok. Biasa. Aku ngadepi ngono-ngono iki biasa. Kalau Rasulullah itu ganteng, indah, proporsional, sempurna. Mulanya bahasa Arabnya jamalun. Itu ganteng yang sangat indah. Jamal. Mulanya
Nisa Sabian kayak nyanyi ya. Oh ya Jamalu ya Jamalu. Kan ngono to? Sidna Nabi ya Jamalu. Jamal. Indah. Lek arek-arek hadroan ya. Jamalak ma fisnen. Jamalak. Enak anak aku timbangannya arek iki rek padha gelem e. Iki arek amatiran. Sorry bro. Ini mangkel mulia. Tugasmu wis mari ngono. No. Jamal, indah. Jadi indah itu kayak adil. Kayak adil takrifnya. Adil itu kan wad'u syai' fi mahallih. Menempatkan sesuatu pada tempatnya. Itu adil. Kalau menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya namanya zalim. Kopiah tak tempatkan di kepala. Oh berarti saya adil. Ini namanya adil. Nah kalau kopiah tak tempatkan di lutut, tak deke nang dengkul misalnya. Pas kenduren, cek entuk berkat loro, aku cek dianggap berangkat karo adikku. Ini zalim. Paham tak gak sih ini? Sandal ditempatkan di kaki, adil. Sandal centel no kuping, zalim. Paham ya? Nah, oke. Ya. BH ditempatkan di digawe kacamata, zalim. Adil nggone nduk kono iku. Nah, wajah yang ganteng itu organ-organnya pas di tempatnya dan ukurannya proporsional. Jadi indah. Mata ukurannya segini, letaknya di sini, tepat persis. Itu indah. Nah, kalau mata misalnya kanan kiri jaraknya terlalu dekat dengan telinga kan nggak indah. Kebayang nggak sampean? Hidung jaraknya terlalu jauh dari bibir, mendaukur mepet batuk, nggak indah. Jadi maaf ya, maaf, payudara itu indah kalau tempatnya di dada ibu-ibu. Coba misalnya tempatnya di batuk. Lambene sampean ki misale manggone nduk bun-bunan kene, ndak indah. Mulane laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Udah itu. Terus nggak ada ayat Quran yang memuji Rasulullah dalam hal pinternya, dalam hal nasab keturunannya, dalam hal-hal apa yang ada Allah memuji Rasul kekasihnya itu dalam hal akhlaknya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sungguh engkau wahai Muhammad berada pada budi pekerti yang agung. Gak ada yang memuji Rasulullah dalam hal hartanya, kekayaannya, gak ada. Yang dipuji Allah itu akhlaknya yang agung, akhlaknya yang mulia. Maka kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW, nilai kita di hadapan Allah bukan dari wajah kita, bukan dari postur tubuh kita, bodi kita, bukan dari pangkat jabatan kedudukan kita, bukan dari harta kekayaan kita, bukan dari kepinteran kita, ndak. Tapi nilai kita dari akhlakul karimah. Maaf banget. Yang dinilai Allah dari manusia itu bukan maaf wajahmu, bukan fismu, bukan rupamu, bukan dapuramu, bukan bukan. Makanya yang dikasih ganteng wajahnya, cantik wajahnya, jangan pernah disombongkan. Itu enggak menjadi tolok ukur penilaian. Sama sekali enggak.
Ngono kadang dikai ayu titik, ya Allah, kemayune bawen dino raine diposting nang medsos dengan berbagai pose, sing metot, mecucu, sing nyelemer. Masya Allah. Ada nggak yang suka pamer wajahnya di medsos? Aku ngerti kok. Wonge saiki nek lungguh sikile sembojong. Yo langsung ditekuk sikile. Ya iku wong. Aja dek pamer, secantik-cantiknya wajahmu, Ibu, maaf. Coba, dalamnya apa? Tengkorak. Hoi. Hoi. Gak percaya coba dikelontok kulite jukuken daginge. Pedeni wong. Sebagus-bagusnya bodimu, kamu riwariwi kemana-mana, gembol telek. Betul? Makanya aja adik sombong. Wahyu kaya apa ganteng kaya apa lek wis mati dikubur bosok. Iki lho, sing ganteng-ganteng seragaman nduk karo kupas iki meneh, bosok kabeh iki meneh. Bosok. Iku sing wahyu-wahyu nduk kono meneh ya. Sing kono iku lemu-lemu iku meneh ya. Jejer-jejer nang mburiku ndukur panggung iki kabeh meneh ya. Sing ceramah iki matur suwun. Lah iya. Loh, nilai kita juga bukan dari postur dan bodi kita. Enggak. Rumangsane lek bodine apik nilainya tinggi. Lah sing ringkih-ringkih ngono iku bijine ndek, ndak, bukan dari itu. Nilai kita juga bukan dari maaf, pangkat, jabatan, kedudukan dunia. Ndak. Semua yang nempel pada manusia itu hakikatnya milik Allah kok. Manusia cuma ditempeli saja. Pangkat, jabatan, kedudukan, harta, kekayaan, ilmu, kepinteran, kepandaian milik Allah. Manusia hanya ditempeli. Maka kalau Allah berkehendak, dalam sekejap Allah bisa mencabut semua itu dari manusia. Ditempeli ilmu disebut wong pinter terus sombong. Allah gak seneng misalnya. Dintei ilmune gampang Allah ngentei ilmune wong pinter. Sarape otak lho diuntir titik cetik goblok dadak. Langsung lolak-lolok entek ilmune. Lek belajar nganti puluhan tahun terima diuntir sarape uteke titik cetik. Langsung lolak-lolok on entek wis ngene ae gak usah diuntir sarape sing jarene wong pinter bukti kalau dia nggak kuasa atas ilmunya. Maaf, sak pinter-pintere wong tepak turu ditakoni apa gak iso jawab. Mungkin apa mboten ngono kadek nyombongno ilmune. Pangkat. Lah kalau Allah berkehendak mencabut pangkat jabatan piro wene. Dikai masalah tik kasus titik tik. OTT KPK nggih rompi warna oren. Entek pangkate, tamat riwayate. Leres mboten? Ngono kadang duwe pangkat titik sombonge, mlaku ndeg-degek. Kesenggol ngamuk-ngamuk, saudara nyenggol saya, jangan macam-macam ya. Saudara nggak tahu siapa saya. Oh, lali jenenge dhewe. Padahal pangkatnya apa sih? Wakil RT. Gregetno. Harta, kekayaan. Lah kalau Allah pengen mencabut gampang. Sangat mudah bagi Allah untuk melenyapkan kekayaan yang ada padanya. Wong itu cuma tempelan tok. Ngono lho. Tadinya kaya raya diwalik grembyang ambek Gusti Allah, jatuh kismin. Kismin iki sak ngisore miskin.
Asare sugih langsung dadi reke. Sangi sore kere. Ngono sombong. Ngono dikei tempelan donya sugih titik sombong. Wonten napa mboten? Wonge teko. Manggone nduk ngisor tanah panggung. Nang panggung. Wonge gawe celana tas sarung. Bajune lengan pendek ta panjang. Koploke putih ta ireng. Stop, aku wis ngerti karepmu. Dan yang dinilai Allah dari kita bukan itu kok. Gak kekayaannya, gak sugihnya, maaf. Umumnya masyarakat, saya itu keliling kemana-mana. Roto-roto di masyarakat kita itu orang dianggap mulia kalau kaya raya. Ukurannya itu materi. Makanya akhirnya lek wong sugih terus dihormat-hormati, diberi perlakuan khusus, mergo sugih. Ah, sing melarat diremeh-remehno. Acara apa ae wong sugih teko kari, manggon ngarep lungguhe VIP. Wong melarat tekan DCI, dongsongno lungguh terpal. Lho ki napa mboten? Rapat ya men sing ngomong wong sugih, liyane cep kelekep, gak wani cemluwit. Sing ngomong wong sugih. Wong melarat kate usul. Lagi angkat tangan nih, ditarik maneh ambek kancane. Kate lapo kok nate ngacung barang. Wis meneng mangan. Gak sih dosul, kena omongan mangan wis gak sih dosul. Iya kok emang. Ya koyo ngene iki lho saiki ngene iki lho. Ngono. Wong sugih lungguh panggung. Ana kursine duduk empuk. Ya melarat ya ndoprok-ndoprok ngono iku. Makanya ering-ering kemanten lho dibeda-bedakno. Sing sugih tumpakno mobil sing apik-apik. Paling gak iku Innova, Fortuner, Pajero, Alphard. Iku sing sugih-sugih, bangsane Cynthia, Widya, Lydia, Siska, Ngristi, Windy. Ngono iku, tapi sing bangsane Sundari, Sumiati, Ratemi, Katoyah, Rumijah. Tumpakne Tosa karo odong-odong. Ya kontras pemandangan. Wong sing sugih ku pakaiane bermerek. Tekan ndukur sampai nisor lho, larang-larang tok. Pantes ngono sangune ya pizza, hamburger, buah-buahan iku duku, klengkeng, anggur, jeruk, ngombene Fanta, Sprite. Sing melarat iki sangune ya tahu isi, onde-onde, ote-ote, tempe goreng, ambek nggawa lombok sak kresek. Ngombene es teh dibungkus plastik, dicokoti pojokane. Untuk nggon ya modoni lambene nyonyor kabeh. Ote-ote siji entek lombok 7. Rambutnya madul, wedake luntur, celake dilewer. Sik dikongkon nyangking kerdus coba. Sing sugih pawantes modon niku. Tangane sing tengen nyekeli kipas, sing kiwa nyangkluk tas, entase merke dikuwetok-ketokno, mlakune jentit. Tungkak dijinjitno, dengkul diciyutno, bokong diunjukno. Engko tutuk nggon. Sing sugih-sugih yo lungguhe VIP mangane prasmanan. Sing melarat yo dikeki panganan dibuntel kresek kuwi uncal-uncalno. Masyarakat kita itu jahat kalau dalam perlakuan seperti ini. Padahal nilainya bukan dari itu loh. Sugih iku gak dadi tandane wong apik, melarat gak dadi no. Maneh sone. Kok ngagetno wong ta? Aku ki saiki ana apa-apa titikno kaget aku. Iya, krek ngono kaget aku. Wong sopir iku ngerem dadak anu astagfirullahaladzim ya Allah ono teyek ngono. Saiki iku ono son krak ngono iku lho. Kaya ana teleler ngono modele.
Aja aneh-aneh ta sonmu iku, tak goling engko. Atek krak-krak kae. Ini iki tukang sone wis bingung jan iki lha apa sih kok atik ana krek ngene iki ngono. Kaya dikrikiti celurut ngono modele. Allahumma sholli ala Muhammad. Halo? Diterusno tak gak? Sugih iku gak dadi alamate wong apik, melarat gak dadi alamate wong elek. Jangan dikira lek wong sugih iku mergo wonge apik, makane karo Gusti Allah didadekno sugih. Lah nek wong melarat iku mergo wonge elek, makane diajar, diploro, didadekno melarat. Salah. Tak baleni. Pengumuman. Cek sugih iku dudu alamate wong apik. Melarat iku dudu alamate wong elek. Kadang-kadang masyarakat iku cek sugihne sih anjene wonge apik, makane disayangi Gusti Allah didadekno sugih. Lah wetane omahmu kok meluwarat, anjene wong kualat. Kadang sing melarat dhewe yo ngono kok. Nek ngersulono, ya Allah, aku lu yang ngono yah mene kok melarat, cek awete sih melaratku iki. Aku ki sakjane kualat apa sih? Ya gak perkara kualat apa-apa. Sugih melaratiku pawaan. Wis. Wong ya ana sing pawaan sugih, ana sing pawaan melarat. Wis. Gak perkara kualat, gak. Ngapunten. Sugih melarat iku gak iso diupayakno menungso. Umpama iso diupayakno menungso, wong Siwalan Panji sugih kabeh. Soale nek lho, gak donga nang diamini, malah ngetokno melaratmu ngono iku. Wong iki lho aku le umpama. Umpama sugih iku iso diusahakno menungso, wong sak Siwalan Panji wis sugih kabeh. Soale nek usaha wis suwe, nyatane umpama iso diusahakno menungso, gak ya wis sugih kabeh. Wong nek usaha ya wis sawi. Sing teko nduk kene iki usahane pengen sugih ya ket biyen. Cuma durung keturutan sampai saiki. Mulane wajahe wajah ngempet. Halo? Rungokno to sayang? Sugih melaratiku pawaan. Ya gak perkara kerja. Dipikir nek kerja keras sugih. Nek gak gelem kerja keras melarat, salah. Pawaan. Wong iku lek pawaan sugih, masih kerjae santuy. Santai iku biyen, saiki santuy. Saking santaine, duwe toko ditelateni. Sugih, anjene pawaan sugih. Tapi nek pawaan melarat, masih nek kerja polahe kaya gabah diinteri. Sikil gawe sirah gawe sikil. Gak peduli esok awan sore bengi, kodanan kepanasan, ngalor ngidul ngetan ngulon maju mundur riwa riwi mondar mandir mobat mabit moncat macet mosak masik morak marik nibo tangi golong kuming kalang kabut jongkir walik. Melarat. Yo tani, yo dagang, yo maklaran, yo ngelekno bojo wong. Pawaan melarat ya tetep melarat. Padha karo lemu kuru ya pawaan sih. Uang iku lek pawaan lemu masih yo mangane titik, yo lemu kaya kala kudung coklat iki kala. Iku mangane yo titik tapi pawakane lemu. Lah nek pawaan kuru masih yo mangane akeh, yo gak iso lemu, paling isone mek atos ngono lek metu yo gembuk neh. Halo? Paham tak gak sih? Ya Allah. Bu. Nggih apa wong do nyawang iku? Iku ambek putune kebelet kudu ngoyo. Nggih Mbah, nggih monggo. Nggih monggo hati-hati. Timbangane diempet ya lara. Terus ana tak gak iki? Sayang rungono to sayang? Ya Allah.
Kerja iku gak nentokno sugih rungokno. Kerja iku perintah, rezeki iku hadiah. Kerja iku ibadah, rezeki iku jatah. Tak baleni. Kene gak dibalan-baleni gak paham. Soalnya wong Siwalan Panci sing ibu-ibu terutama ki terkenal ayu-ayu tapi ngapunten. Ngene iki sampeyan gak ngantuk lho, Bu. Makanya aku pakai bahasa kayak gitu, itu bahasa akrab. Aku tuh orangnya nggak bisa jauh dari kamu. Kerja iku perintah, rezeki iku hadiah. Kerja iku ibadah, rezeki iku jatah. Kerja iku ibadah, gelem kerja oleh ganjarane ibadah berupa kerja. Sing gak kerja ya gak oleh ganjaran kerja. Ngono tok. Lek rezeki jatah. Ana sing dijatah akeh dadi wong sugih kaya aku ngene iki. Ana sing dijatah titik dadi wong melarat kaya sing ndoprok-ndoprok iku. Contoh. Sone lek sek jegrah-jegrok kok. Get-gete wong. Ngapunten, guyon Bu, guyon. Hoi. Ana maneh sing ngomong ngene. Ah kelem kerja yo gak mangan, ngono ku yo keliru. Akeh kok wong gak kerja mangan. Arek cilik-cilik iki kerja apa? Mangan kabeh. Ana wong lara nemen wis gak iso lapo-lapo ngono. Kari pelorok mripate tok. Yo mangan nih, pinggir-pinggire yo akeh jajane. Ngono jarene gak kerja gak mangan. Gak kelem kerja keras yo gak oleh duwe akeh, lek pengen duwe akeh kudu kerja keras. Gak mesti. Kadang kerja keras oleh titik. Kerja keras ngangkati watu gede-gede, watu kali, watu gunung sampai 10 truk. Oleh lo mek 200.000 hasilnya. Sing gak patek keras kerjane ngangkat watu cilik oleh 200 juta. Sing diangkat kan batu ginjal, batu empedu. Ya Allah. Bu. Sugih melarat iku gak mergo ibadah. Awas sampean nglakoni ibadah tujuane pengen sugih. Ya salah pol. Dikira nek srewegep ibadah terus rezekine lancar. Sugih, duit langsung kerotok. Sing gak tahu ibadah terus rezekine seret. Dudu iku. Paham tak gak ya diomongi ngene iki? Pawaan. Wong iku lek pawaan sugih, masih yo nawakal, yo gak tau salat, Ramadan yo gak poso. Gaweane mendem. Pawaan sugih yo sugih. Lek pawaan melarat, srewegep ibadah, salat 5 waktu, wis gak mulih-mulih teko masjid. Angger bengi tahajud, angger bengi cerekal Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-gulik ndudut gobek-gobek, cerekal maneh Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-gulik ndudut gobek-gobek, cerekal maneh Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-gulik ndudut gobek-gobek, tangi cerekal maneh Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-gulik ndudut gobek-gobek. Wiridan nih gak mandek-mandek. Oh nanti gawanane tasbih ngelewer. Wer. Sulastri. Wer. Pawaan melarat yo melarat. Halo? Balesane ibadah gak dikekno nang donya ambek Gusti Allah. Meneh ndo akhirat. Cok kliru sampean. Balesane siksa wong nakal yo gak dikekno nang donya. Mulane wong srewegep maca Quran asare melarat terus dadi sugih yo enggak. Asli melarat sregep maca Quran yo tetep melarat. Wong ganjarane maca Quran gak dikekno nduk donya. Halo? Ya Allah, paham tak gak sih ndelok ngomong. Srewegep poso Senin Kemis. Asale wong ireng terus dadi putih yo enggak. Mas yo sregep poso Senin Kemis lek asli ireng yo tetep. Nuwakal yo gak disiksa nang donya. Nyolongan ngono ku tangane yo gak ciker yo gak keting.
Ana wong gaweane ngrasani puwen dina ngrasani ngilok-ngilokno wong. Ngono ku lambene ya gak jontor, ilate ya gak mlungker, intil-intile ya gak protol, tambah lancar nek ngrasani. Ngambung bojone tangga ngono ku irunge ya gak growong. Ana wong zina, ngono ku barange ya gak kari nduk jero ya enggak. Ya tetep kena digawe maneh. Mergo iku siksane dikano meneh nduk akhirat. Kesel aku ngomongi wong ngono kok. Terus no taga iki. Ya Allah ya Karim. Bu. Sing dinilai dari kita itu iman, takwa, akhlakul karimah. Paham ya? Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, saiki akhlake Kanjeng Nabi ku apa? Ya apa? No. Dalam petikan hadis riwayat Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha, kana sallallahu alaihi wasallam khuluquhul Quran. Akhlakipun Kanjeng Nabi niku Al-Qur'an. Jadi kalau sampean lek pengen berakhlak seperti Rasulullah, nggih, meraktekno Al-Qur'an. Siapa yang bisa banyak mempraktekkan Al-Qur'an, berarti dia sudah banyak mempraktekkan akhlaknya Rasulullah. Siapa yang bisa mempraktekkan sebagian Al-Qur'an, berarti dia sudah mempraktekkan sebagian akhlaknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ngono Bu. Ya setidaknya kalau kita belum sampai ke tahap itu, kita jadi wong sing ahli maca Al-Qur'an, minimal itu. Dimulai dari situ. Minimal ahli maca Al-Qur'an. Lah disebut ahli ku tiap hari berapa ukuran baca Qur'annya? Ahli ku apa? Ahli ku kulino. Wong saking kulinane sampai disebut ahli. Lek cara kene yo tukang lho tukang disebut ahli sholawat ya mergo tukang sholawatan. Ahli syuting ya mergo tukang nyuting. Ahli gambar mergo tukang gambar ya tunggale ahli rasan-rasan bareng ngono ku lho. Lah ahli maca Quran iku ukurane sak pira? Setiap hari ndak kurang dari 100 ayat. Iku wis klebu ahli sampean. Oh, sapa wonge maca Quran saben dina gak kurang teko 100 ayat, dijamin gak bakal ngalami kekurangan selawase urip. Mesti dicukupi karo Gusti Allah. Pokok istiqomah lho ya macae. Bu. Perhatiin aku dong. Man arada ayyatakallama ma'allahi falyaqra'il Qur'an. Sapa wonge pengen omong-omongan karo Gusti Allah, ya maca Quran niku, omong-omongan karo Gusti Allah. Ya gaya sampean iso omong-omongan karo Gusti Allah. Tapi ngene iki sampean tepak maca Quran terus diceluk anake no, "Bu, sik ta lah, ibu sik omong-omongan karo Gusti Allah ya aja ngono." Iki gambaran, Bu. Sampean lho iso omong-omongan karo Pak Lurah wis seneng wisan. Apa maneh iki langsung omong-omongan karo Gusti Allah. Lho wong ahli maca Quran iki diakoni dadi keluargane Gusti Allah. Kanjeng Nabi sing dawuh, innalillahi ta'ala ahlun fil ard. Allah punya keluarga di bumi. Faman yarjulika Allah falyukrim ahlah. Siapa yang ingin berjumpa Allah dalam keadaan dirahmati, diridhai, hendaklah dia memuliakan keluarganya Allah. Para sahabat bertanya, hal lillahi ahlun ya Rasulullah? Apakah Allah punya keluarga di bumi? Naam, lillahi ahlun fil ard. Iya, Allah punya keluarga di bumi. Siapa mereka? Ahlullah humul ladzina yaqra'una al-Qur'ana ghudwa wa 'ashiyya. Tak cepeti soalnya masih tak waca arang-arang sama juga ngerti. Keluargane Gusti Allah niku sinten? Wong-wong sing sregep maca Al-Qur'an niku dianggap keluargane Allah dalam arti diperhatikan, disayangi, dicintai, dimuliakan. Sama nek pengen dimulyakno Gusti Allah, ahli maca Qur'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Yo. Kabeh wong yo karepe pengen iso nyontok Kanjeng Nabi, tapi nek ape full
ketiplek persis kaya Kanjeng Nabi, gak mungkin iso. Sedangkan para sahabat, orang yang paling dekat dengan Rasulullah, yang paling utama sesudah Nabi, para sahabat, ndak ada yang bisa menyamai persis akhlaknya Kanjeng Nabi. Tapi beliau-beliau para sahabat berusaha keras untuk nepak-nepakno awake supaya uripe iku mirip-mirip karo kehidupane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah nek kula sampeyan saiki ya apa? Ya wis sak isomu ngono ae. Halo? Ya Allah, sing sebelah kene kok modele wis do duweh-duweh ngono. Lanjut napa sampun? Ya wis, langsung didongani nggih. Lanjut. Ya Allah, karepku sampun nih karepku. Weh titik engkas rungokno. Sak isoe kula sampean, sak isoe. Ibarate wong berjuang niku nggih isone apa sampean? Aja sak karepe lho ya, sak isone. Sak isone semampunya, bukan semaunya. Sampeyan nek iso ngaji, Pak, tau mondok, ancene iso ngaji temenanan, alim tenan, tau ngaji temenanan, dadi yo kiai. Monggo, monggo berjuangmu lewat kono ku. Tapi nek gak iso ngaji, tolong ojo dadi kiai. Bingung no wong. Bingung no wong. Sampeyan gak kudu dadi kiai, Pak. Bantu kiai wis padha ae sampean. Bantu perjuangane kiai padha karo dadi kiai. Man jahaza faqad ghaza. Siapa yang memberi bekal orang yang pergi berperang, maka sepertinya dia ikut berperang, artinya dia dapat pahala seperti pahalanya yang berperang. Ngono lho, sapa wonge nyangoni wong sing budal perang oleh ganjaran padha karo ganjarane sing perang. Sapa wonge nyangoni kiai, aja atek dehem. Lho. Lih, sampean bantu. Sampean padha wae misan ganjarane padha, gak kudu dadi kiai. Sampean oleh ganjaran padha. Mergo sampean bantu, sampean mensupport, sampean dukung. Ngono lho, ya gak kudu gawe dhuwit, isomu ndukung gawe apa? Gawe tenaga ya ndukung gawe tenaga atau pikiran, masukan-masukan. Ngono lho. Sama nek iso mulang dadi guru, monggo mulango. Monggo mulang, berjuangmu nang kono kulahane. Tapi nek gak iso mulang, ojo dadi guru. Sakno murid-murite koplak kabeh kok. Kok gak iso mulang nang dadi guru. Muridé yo mbeluk sirahe. Mikir gak tekan nih, bul. Yo sangit ruang kelas. Wong gurune gak cetha. Wong nek duwe jiwa guru, masya muridé rada nakal, polah ngono kae. Gak ngamuk. Muridku ya Allah kreatif tenan nih. Jan, murid kok kreatif kaya ngene. Tapi lek gak duwe jiwa guru, muridnya rame titik iso gelekno kayu ditutuki siji-siji. Dadi murid sak kelas iso seragam mentol kabeh bathuke. Nek gak iso mulang aja dadi guru. Liyane sampean gak kudu mulang kok berjuang ki. Liyane bidangmu ning ndi ngono lho. Sepuntene Mas, sing suarane apik, sampean adzan, tukang adzan sing suarane apik, ya dadi vokal sholawatan. Sing suarane apik-apik dadi vokal. Lek suaramu gak apik, yo ojo dadi vokal. Sampeyan bagian ngeplaki terbang iku wae. Lek suarane elek kok dadi vokal, ngerusak kuping. Hui. Gak kudu dadi vokal kabeh. Sing suarane apik-apik ngene iki dadi vokal. Lah sing suarane elek ya sadar diri lah. Kowe bagian tung ngono iku. Halo?
Mas, sing suarane apik-apik ngene iki, sampean adzan Mas, nduk masjid, nduk musala, cedhok omahe sampean. Sampean tega. Sopo iku sing adzan wis mambu kuburan wonge. As-salatu khairum minan naum. Sak watuk-watuke klebu speaker ngono iku. Kok tegoe sampean sing nom-nom iki lho nandi. Sampean Mas sing adzan. Lek perlu tarhim aja kaset. Aja nyetel radio. Arek-arek langsung ngene iki lho. As-salatu wassalamu alaik. Langsung sampean. Ya Imam al-Mujahidin. Langsung sampean. Selama ini kan radio sing diputeri. As-salatu wassalamu alaik. Radio. Sampean iki lho. Sing suarane enak, lene suarane gak enak, gak kudu adzan. Bagianmu yo ngresiki telek cecek. Nyucen-nyuceni ngono-ngono kulih. Iku ganjarane iso luwih gedhe lah nek akeh telek cecek gak kena dinggoni salat jamaah. Tambah gedhe iku ganjarane. Kok guyu sih? Suarane elek nih senengane royokan mik. Mike digawe odot-odotan sampai moler dawa, padahal suarane jebrak. Adzan ganggu lingkungan. Paham tak gak sing iki? Sama nek dititipi duit akeh, rezeki akeh, berjuangmu berarti ya lewat dana iku. Ana TPK dibangun, madrasah diniyah dibangun, masjid direnovasi. Nanti tokno. Lingkunganmu ana arek-arek yatim, butuh biaya gawe sekolah, syukur-syukur pondokno sampeyan sing bandani. Masya Allah, ganjarane sampean luar biasa. Arek yatim sing sampean pondokno, sampean sing bandani, dadi arek sing sholih sholihah, arek alim apal Quran, sampeyan oleh ganjarane arek iku. Arek ngulang sampean oleh ganjarane arek iku, arek tahajud sampean oleh ganjarane arek iku. Sampeyan iki lho gak cetha, alif bengkong iki lho gak cetha, wong ruhmu alif kenceng. Tapi sampean bandani mondok arek yatim, areke apal Quran, sampean oleh ganjaran padha karo apal Quran ya. Aja nek mlungu tok praktekno. Medit-medit ngono. Jembek aku. Yo makane tek jinjak-jinjak tak getak ngono iku. Ngapunten ya, sampean sing iso organisasi, yo berjuang lewat organisasi monggo. Berjuang lewat organisasi. Organisasi kemasyarakatan sing manfaat untuk masyarakat, monggo. Di situ ranah perjuanganmu. Ayo monggo lewat ormas nopo, pokoknya manfaat kanggo masyarakat. Mbok dadi ketua, mbok dadi sekretaris, mbok bendahara, mbok dadi anggota. Ojo kabeh-kabeh pengen dadi ketua. Yo kudu ana sing dadi anggota. Ngono lho. Halo? Lho. Anggota kabeh gak ono ketuane, yo gak mlaku. Ketua tok gak duwe anggota, gendeng. Lha wong kabeh karepe ngono, Ce. Kabeh-kabeh njaluk dadi kepala. Aku yo gelem melu tapi kudu dadi kepala aku. Aku lek trimo digawe sikil-sikilan. Ancene anggota tubuh manusia yang paling penting itu kepala, ancene kepala. Tapi pikiran, kepala tok gak ono liyane. Ayo. Atek nggeletak nang ndukur meja karo plorak-plorok. Medeni wong. Aku mau lek trimo digawe sikil-sikilan. Lho rumangsane sikil iku gak penting. Kepala gak ono sikile yo gak iso mlaku. Justru sing mlaku iku sikil kok. Ngono lho. Woi. Mau aku lek didadekno sikil-sikilan. Ya Allah, rumangsane wong-wong sikil iku gak penting. Ngapunten ya. Ana wong lanang tertarik karo wong wedok iku gak perkara wajahe yo. Perkara sikile. Aku nek nyawang rupane yo biasa. Tapi bareng weruh sikile gak kuat aku. Tertarik karo sikile. Itu tunggal ibu-ibu, aku lek nyawang wajahe pamanmu ku ya biasa, tapi bareng ketok dadane.
penting kabeh. Mulane sing kompak, sing rukun. Isone sampean napa? Monggo dilakonipun 11:30 matur suwun. Kok lanjut terus sih? Rumangsamu gak kesel ngono ta? Wis sak jam setengah sayang. Sarung ya wis gak apa-apa, tak ngalah aku. Ayo sapa sing njaluk sarung ndi? Ayo. Aja bengak-bengok mrene ndi sik kene. Astagfirullah ana sing nandoko rumah bareng niku. Hati-hati bro, aja sampai logo ramean. Enggak ada yang wis tak ndonga aku. Lho ndi gak ono? Apa yang arek paut? Ibu-ibu nggak apa-apa, nggak harus anak-anak. Nah, rodok maju dikit bu, rodok maju dikit, nggih.